Mbak Santi. Waalaikumsalam, Bu Asih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat, Bu. Badhe tindak pundi? Biasa kunjungan umah, Mbak. Oh. Napa ajengmu yen? Yen goni sapa, Mbak? Ini Mbak Eni, Bu. Lah apa selairan? Sampun, malah orang ngerti. Pas lahiran malah langsung sehat bergas gitu. Iya, kayak manut sih karo manehnya bar lahir langsung melu kabeh, Mbak. Oh, kata situ. Terus Mbak Siti kepriwe, Mbak? Dukun itu pan lahiran nang di proses sih aja nang dalem kali dukun malah benceng karepen kali lumus padahal wis manut tak omongnya kan ya iki cobi ibu maturi pinarak mriku mawon nggih jajal tak diliki merana ya Mbak Santi tak Mbak Siti dhisik ya Mbak nggih yo Mbak Santi yo nggih. Sehat yuk. Alhamdulillah pangestu ne. Arep tindak endi? Iki arep blonjo nang omah usuran de opo-opo yuk. Oh, lah wis suwe temen ora ketpon. Iya, nang omah uplek gawean ora ana rampunge. Loh, eh Mbak Eni kok wis iso metu? Kayane nembe babaran wingi. Iya ya. Mbak Eni, wis sehat? Bahkan Andin nembe lahiran. Alhamdulillah sampun, Bu. Kula malah pun tumut kabeh. Langsung kabeh, Mbak. Apa ora bahaya? Mboten Bu, kula nggih kecemawon iki. Kabene apa kuwi, Mbak? Kabeh Ayudi, Bu. Oh, langsung dipasang. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Eni sehat? Alhamdulillah Ibu sehat. Yuminah, Yusri sehat? Alhamdulillah Bu Ase. Mbak Eni pengennya wis sudah dulu kabeh. Alhamdulillah sampun Bu, kabeh Ayudi, Bu. Ya alhamdulillah saiki Mbak Eni kari ngurus awake. Dahare aja ngurangi sayuran karo lawuh-lawuh ben asine lancar, Mbak Eni sehat, puterane sehat. Nggih, Bu, siap. Napa mboten bahaya niku, Bu, langsung kabeh? Mboten, Yusri, saniki niku menawi bar-babaran langsung bisa kabeh, Yusri. Jenenge kabeh pasca persalinan. Begitu prosot lahiran langsung melu kabeh, ora nunggu 40 dina, Yusri Yumina. Informasi anyar yu. Iya yu. Saiki berarti bar lahiran kon langsung KB ya. Iya. Sisan lah kok tak omongi kayak sirini ponakan nyong bulan ngarep arep lahiran tak kon langsung KB bayi sisan ya. Engko tak informasi kene keluargaku. Tolong ge Yumina, Yusri, tolong diinformasikan kali saudara-saudarakipun. Saniki onten KB pasca persalinan. Saged Ayudi, saged implan. Terus yang penting malih Yusri Yumina menawi pun dari KB bar nifas langsung saged dinggih kali bapak e. Ya Yumina, Yusri. Nggih, Bu Asih, nggih. Nuwun sewu kula terasaken badhe tengen Mbak Siti nggih. Nggih, monggo. Temen ya. Siti. Iya, Mak. Tik. Joko takan wedang putih mage. Nggih. Nggih, Mak. Jagong mage. Miki aku kan ketemu karo si Eni bar kondangan. Wis sing lairane bareng karo kowe. Wis iki wis lairan malah wis jingkrak-jingkrak. Kowe arep tiru kaya apa, Piwen? Nggih, pripun nggih, Mak? Kula manut Bu Penyuluh mawon. Penyuluh maning, penyuluh maning. Ana papa li sing ora gading nyong.
apa kali gue ngomongane tok ora usah diguku omongane. Jepri pun di mak. Lah kowe rencana pelahiran nang endi? Pada karo si Eni. Jepri pun malih mak. Ngendikane ibu penyuluh kados niku. Lahiran nang puskesmas? Nggih. Aku mbiyen lahirakan kowe juga ora nang puskesmas. Tapi kan lahirnya kepenak, lancar, gangsar. Ora ndetak ribet maring puskesmas. Karo dukun be dadi kan ora ndetak maring puskesmas-puskesmasan. Kowe arep melu kabeh juga kayak si Eni. Nggih, Mak. Ya. Bodoh wak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Ase, monggo pinarak. Nggih, Yus. Sehat Bu Ase? Alhamdulillah sehat. Mbak Siti sehat? Alhamdulillah Ibu sehat. Monggo pinarak. Nggih, matur nuwun, Yus. Tindak pundi, kadingaren, kadugi mriki, wonten napa? Nggih, njenengan lulus biasa niki lah, kunjungan ibu hamil, Bu Mus. Mbak Siti, perkiraan lahiripun kapan? Wulan ngajeng, Ibu. Wulan Oktober. Nggih. Pun mantep, Mbak Siti lahiran teng puskesmas. Nggih. Pripun nggih, Bu? Mae kula mboten setuju nek kula lahiran teng puskesmas. Yumus pripun kok mboten setuju putrane lahiran teng khusus Mas? Nggih, pancen kula mboten setuju. Wong kula liyen lairaken Siti Beteng Griya nggih mboten napa-napa sehat. Mboten nggih, jaman riyin kali saniki niku benten. Saniki pun kathah ilmu, jamane pun maju. Menawi lairan saniki nggih teng puskesmas, Yumus. Yumus ngertos mboten nika Mbak Eni tetangga sebelah? Oh nggih, ngertos Mbak Eni nggih. Nggih, nika lairane nggih teng puskesmas. Saniki pun sehat. Lairan pinten dinten niku langsung lair derek KB niku jeneng KB pasca persalinan. Buktine Mbak Eni saniki sehat, bergas nggih kan Yumus kan? Lah mangke menawi putrane Yumus lairan teng puskesmas langsung derek KB nggih. Jenenge niku KB pasca persalinan. Tinggal milih KB-ne wonten kalih, IUD napa implan. Menawi IUD mboten saged, Mbak Siti mangke dipasangi implan. Napa mboten napa-napa niku bar-babaran kan langsung derek KB. Kula wedhos pengen napa-napa niku. Aman Yumus, menawi bar KB niku langsung bar nifas mangke langsung aman. Nggih, karena sudah terlindungi alat kontrasepsi niku IUD. Mangke dadosnya mboten kesundulan, kesundulan mangke Yumus remek melih. Biaya melih, kesel melih Yumus. Nggih kan Yumus? Nggih, terus sing penting melih menawi lahiran langsung nggih derek KB. Mangke bar nifas nggih dinggih kalih bapake aman Yumus. Dadine Yumus lampun pun nyaman aman mboten remek melih. Mbak Sitine nggih sehat, putrane sehat, putune Yumus juga sehat. Yumus kan seneng. Nggih sih. Tapi nggih repon niku lah. Kesih ragu-ragu. Mbak Siti ini pun mantep nggih Mbak Siti nggih. Lah niku Yumus Mbak Siti ini pun mantep nggih. Kok wis mantep temenan apa? Nggih mantep, Mak. Nggih, berarti Mbak Siti pun mantep nggih Mbak Siti nggih. Nggih mangke lahiran teng puskesmas bar lahiran langsung derek KB. Nggih mugi-mugi Mbak Siti lahirane diparingi gampil, sehat Mbak Siti kalih putrane nggih. Putune Yumus sehat, Yumus nggih sehat nggih. Nggih Yumus nggih. Nggih. Mungkin makaten mawon nggih Yumus nggih, kula pamit rumiyin badhe nglajengaken kegiatan wonten sebelah nggih Yumus. Nggih matur nuwun sanget rawuhane Bu As, Bu Ase, Bu Penyuluh nggih. Kula dados mangertos tentang pengetahuan KB pasca salin sing wawone dereng ngertos, kula seniki sampun ngertos. Mangke kula tok rembugan malih kali Siti nggih. Niku sih mugi-mugi saged lah ngenjang insyaallah kula tok ateraken teng puskesmas lah nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih, mboten napa-napa, matur nuwun sanget. Loh
Yumus, sami-sami. Mbak Siti sehat, kali putrane nggih. Nggih. Matur nuwun sanget nggih. Berkaken nggih, sehat-sehat. Mbak Siti sehat-sehat nggih, mangke lancar babaranipun. Amin. Monggo pamit nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyong ya ngatura ya. Niki nyong wis dingi anak bu penyuluh mari ngeneh nyong dadi ngerti. Wingi-wingi sing nyong ora ngerti ya dadi siki wis mandan mudeng. Nyong ya ngapura ya wong wingi-wingi rasane kak nyong melas jane karo kowe, tapi ya demi kebaikan masa depane kok ya. Ya ora apa-apa ya ngesuk pada melu kapi. Tak jujugna ya nang puskesmas ya. Nggih, ngapura ya. Nggih, mboten apa-apa, Mak.